kapandu ing netya kula tempu ing netra kula kalanjengan dika Kusuma Dewi kula saged maos kanthi weninging raos kula ingkang lebet bilih jati-jatinipun wonten ceceking raos kaprawasa raos sing asmara menapa kinten-kinten kala wau saged kula cocokaken dhateng penggalih Paduka Kusuma Dewi nyang lunging gadhung malengkung lir kawersan Dinda Keswalokar Aduh Sang Puanggonjali ngaturaken kenging panuwun jebul tumantu ing raos kula Paduka sampun tanggap ing gati. Ih persajan kewala nadyan to kula mijil wanita nanging ciptaning manah kula tan prabéda. Namung kewala menawi setunggaling wanudya mekaten winates ing angger-angger miwah lampahing tata krami. Ingkang parikedah kula mboten saged anglairaken pangunek-uneking batos asmara. Mila saking menika mboten kok nama kula matur ngayawara bilih wonten keparenging penggalih Paduka. Kula badhe suwita wonten ing ngarsa Paduka kadadosna rencanging sugeng Paduka ing marcapada ngantos dumugi ndelahan. Punapa ta mira ingsun menapa menika lair tumusing batos kula sampun matur mboten badhe mindha damel panganane mboten enten ora sliwat-sliwet minggat to ora enek ya wis ora butuh unjukane tesih dangu malah beneran sing suwe-suwe wae yen perlu aja mbok umupke nganti sesuk biar padhang menapa tuhunipun jejering katresnan mekaten inggih ceceking ngaos urup jiwa luhur ingkang linambaran lila lila miwah legawa menika setunggiling pambegan ingkang sae krana dados praboting manah ingkang suci semanten ugi Paduka ginindakaken lila tetulung dhateng kasangsayanipun tiyang sepuh kula mila weweh ingkang dipun kanteni lila tanpa pamrih Paduka kedah dipun aji-aji senajan to Paduka mboten kepengin dipun aji-aji ingkang saged nindakaken mekaten kala wau namung golonganing Brahmana kalebet Paduka Sang Anggonjali tetulung ingkang tanpa pamrih lan suprih margi pandhita mekaten namung angkah nipisaken dhateng babagan kadonyan ingkang kaesthi namung sampurnaning alam langgeng Sang Puanggonjali
Inggih menawi tetela mekaten. Mbok inggih mboten basa kemawon. Menapa kula jabel? Mbok mboten basa lho ketoke kok piye ngono nek basa. Iya ya wong ayu. Mekes karaning pun Kakang. Ken saka ora nyono ora ngira lamun tumibakoning Bani Israil jebul ketemu kelawan jantung atiku. Pantes lamun to sira dadi wadahing wijining Bathara Anggonjali. Wela dalang. Tomun tabler kene sabdu kaya yatinipi Sojo bang maring owing Drohon Simana Ken saka Romo Prabu sampun paring duka lakon tati kon ngancani jagongan glendang-glendeng tipaning padha malah kaya ngono kuwi to. Kula nyuwun pangapunten. Sang Prabu sak. Wah, wis ora genah. Kowe diarep-arep supaya besok dadi kusuma, dadi ibu kang utama. Nang jebul kok kaya ngono tumindakmu, Sing miwiti sapa iki? Ingkang miwiti sinten? Lah mau inggih kula Dada kula kemawon Bapa. Lah panjenengan kok nanggapi niku terus pundi? Mongko kula ora weruh juntrunge ora ngerti pojok plerete. Sampeyan pun duwe bojo napa dereng? Sang Puang Anggojali. Nggih. Persajan kemawon wontenipun kula nampi katresanipun ingkang putra inggih labet kula tasih lamban. Kula dereng gadah bojo. Welah dalah, nek ngono tak jawabke. Bingung mesti sampean. Menika lampan kados pundi? Kula pun nginjen wit wau. Kula pun ngerti wiwit ndek mau nika yen pancen kula karepe sampean kula ampirke teng negara Bani Israil niku men ketemu kali anak kula wedok mergo niki dilamar pinten-pinten wong nom sing bagus-bagus, wong sugih sedekar nang kodha sing duwe prau pinten-pinten ewu kemawon dipun tulak. Nyatanipun ingkang putra ayu warnanipun kenging menapa lajeng boten tumunten dipun jatuh kramakaken. Nggih, nyatanipun boten wonten ingkang nyocoki raosipun. Lah rene nyatanipun jebul rawuhipun Sang Puang Anggojali menika wonten tanda-tanda raos katresnan dhateng yoga kula semanten ugi yoga kula ingkang anak miwiti ndawaken raos tresna dhateng Paduka mila yektinipun keplok niku mboten mung tangan salomba nanging keplok tangan loro. Lair batosipun sampun nyawiji badhe menapa malih. Dadi mantuku kowe. Sarah mungging lautan, ulam mungging rapatan. Sumangganipun badhe murba. Sampun.
kekalih nyawa wis kapandhuk raos katresnan jati nenggih jatine ken saka ageng daya katresnanira mrikang raka nenggih Empu Anggajali. Jinawat kang asta manjing papreman candrane kaya bermara kang arsa ngisep sari bawane kembange isih kudhup marmo kekejer sang kombang denira ngupaya dununging sari dupi wis permana sang kombang sigra denisep kang sekar sarine kongsi tapis antuk maduning asmara gama marem antuk jatining pemarem kawusa ucap lumareking kang wanci dina miwah mundhak sasi saya bingah enggalih labet risangken saka wis dateng Hanggarap Sari ngandhut pasyaning Wang Maha Agung lumantar sang Empu Anggajali ya Bathara Anggajali dadi suka marwata sutaning manah. Langening kalang manaklar pandamun cara inon kekonang surem sorotetan padang kasolan pajarite Nyai Dewi yektine mundhak dina mundhak sasi saya bungah rasanipun kakang wong ayu ana tandha-tandha sira wong ayu ngandhut pasyaning Hyang Agung nggih semanten ugi kula namung minta dhateng pangwaking Hyang Agung mugi-mugi benjang babaring wiji paduka dados mustikaning titah Yatri sang kabrang mantu kula nggih, mantu kula ingkang dat kula tresnani. Nuwun wonten pangendika ngadhawuh Sang Prabu. Wah, kula rumas bingah, kula rumas bombong. Sampun to? Mboten namung nyambung nyawa kula ngantos gesang sugeng ngapalipurna ingkang samangke nanging nyatanipun kawimbuh dinten mangke yoga kula ingkang sampun ngandhut wiji paduka. Ih. Semanten ugi kula rumaos bingah namung kemawon Sang Prabu cundhuk kalian atur kula ngajeng rumiyin bilih anggen kula pandhe damel wonten tengahing seganten dereng purna. Lho, lajeng keparengipun kula badhe nyuwun pamit lengser saking ngarsa paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh ciptaning manah mindhak mangke dinukan dening Bathara Guru. Kula badhe ngrampungaken pedamelan kula yasa senjata wonten tengahing samudra. Ulah dalah. Kok ngaten dos pundi? Kula pasrahaken langkung rumiyin ingkang putra Yayi Dewi Kensaka
Mugi benjang ngantos lek ing punang jabang bayi kula saged tok amenangi. Aduh, Mbak. Oh. Wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani Kakang kenging menapa paduka badhe negakaken wiji paduka wangsul dhateng tengahing seganten lajeng anggen kula badhe sumusul paduka kados pundi menawi wonten menapa-menapa. Aja samar wong ayu. Katresnanipun Kakang gedhe marang Siadi. Ora-orane lamun taku cidring janji. Nang kula mboten badhe saged pisah kalian paduka. Dasaripun kula sampun ngandhut wiji paduka. Wah, piye iki? Oh, kok ngaten udos pundi to, Ngger? Menapa mboten dipun santosaken ngantos wiyosing putra paduka kemawon? Benjang menawi ingkang putra sampun roh padang hawa. Kinten kula saged nglilani ngandika Empu Anggonjali maring samudra. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Yayi Dewi, wonten dawuh. Mbok menawa kanthi makartinipun Kakang iki bakal dadi srana, putramu ing besok kasinungan kadigdayan kaluwihan, merga saka tapane wong tuwane ingkang mapan ana tengahing samudra. Aduh. Lajeng pegawis menika kados pundi pukulan. Wis, aja samalan kuwatir Sang Prabu. Tetep kula nderek titip ingkang putra kula nyuwun pamit lengser saking ngarsa paduka. Lah dalah, wah, piye iki? Oh. Anakku Ngger, anakku wong ayu, ken saka. Lah kok dadi kaya mengkene lakonmu, mongko putramu isih durung pojo-pojo, ana kandhutan wae lagi semono sasi. Menapa kenging kula cepeng pangandikanipun Bathara Anggonjali? Ya, muga-muga ingkang murba jagat saisine iki ngudanani apa kang dadi panyuwune bojomu lan uga panyuwunmu. Ayo Nini, lumembak nguncupake asta kunjuk marang Sang Mokta Paludya. Muga-muga ingkang sedya hayu tansah manggi rahayu wong ayu. Ikra kang pala tuminga prancampa samya ngedali leret adet wileting goto ngregancang mawa Prabawa ngewong nenggih menika ta warnane Empu Anggonjali. Bawane wis mengker saking kedaton. Sigra ngeningaken kang cipta pandulune wening. Eling-eling dewa ingkang meneng nandhe gegaman. Mila datan ngomong-moka kasinungan daya luweh ingkang ngedapi-dapi. Sakedheping tingawus slap ical. Lumaku nginggiling banyu.
Ayo yuk. Yuk. Seneng to Mak. Iya, lah wong ora suwe meneh iki negarane awake dhewe kene bakal ana ropian-ropian mbok menawa ngantek 40 dina 40 bengi merga mahargya bakal miyose wayahe ingkang sinuwun besok. Oh. Wayahe Sang Prabu Sargil kuwi. Mula ayo seneng-seneng dhisik ngenteni titi mangsa kala kang prayoga kanggo sawetara wektu. Iya Mak, iya. Terus awake dhewe arep ngembok apa nek nyiapke sing disiapke apa? Sing kudu miranti babagan sing kepiye? Ngene ya, Nggen, wong seneng-seneng ya wiwit saiki iso dicicil. Iya. Ayo digelar sik kabudayan negara iki ya digelar. Kok iki mau krungu suarane apa iki mau ya tetabuhan. Ning eneng alam pengangen-angen. Iki sok mben iki bakale arep enek unen-unen sing kaya ngono kuwi mau. Ngono. Kok sampean ngangen-angen kok iso dibabar endahe kaya ngene. Lah jenenge budaya ki angen-angen kang babar kaendahan kok. Ora neng eleke. Nek mung tetabuhan negarane dhewe ya eneke ya semeng kuwi to. Tong brung-brung tong ngebrung. Lah. Karo wong joget udele ketok. Dikeki monte. Tuntar ngono kuwi. Iya. Lah iki rada tak imbuhi nganggo tabuhan-tabuhan cara liya. Iya. Mula sing nabuh dadi akeh. Iya. Iki sok mbok menawa ingkang sinuwun Sang Prabu keperanan penggalihe dadi Sang Bagenda keperanan penggalihe mbok menawa kanggo gawe titi mangsa lairing punang jabang bayi sok mben. Iya. Wah, bungah ya, Mak. Ayo ngangen-angen meneh. Ngangen-angen apa? Awake dhewe iki kaya mlebu ana alam sing awake dhewe urung tau ngrasakake alam kuwi. Jroning alam kono ana pepanggungan dhuwur ingkang ana diyane padhang, ingkang ana kang padha lungguh. Kencar-kencar sumilak ana tontonane. Wah, tontonane apa maneka warna, Nduk? Ya nek ngono aku tak melu ngungak kaya ngapa.
lali rungokno iki nek menurut kowe swara apa iki engko sing harmoni iki engko suarane wong wedok iya ndelok swara apa iki cakepane kok mawa pitutur mak rumangsaku kok aja ngece karo wong ra duwe iya apik nduk nek dicurasa kuwi apik sing muni kae ya apa duwe jeneng duwe nduk kae jenenge apa kae jenenge Pesinden utawa Waranggana oh terus jenenge wong Ibu Suyatmi oh daleme ngendi boh ora roh urung enek iya ya wis men iki urung dijenengke iya bareng kowe esuk dhisik kowe nek malah pas malah wangsulan yo apik iki jenenge apa kuwi jenenge wong nabuh karawitan gamelan ganti sapa ketoke enek sing tulisane iki uul ngono kan uul enek kok tulisane muni uul sing endi nek ora kleru nek disawang kok kene nomor 3 kok kene mbok sing nomor 1 kok kene urung kuwi cek kaya manuk ceguk ngono lah sing ndi iki sing kene aku tek ora patek kenal karo wong iki kok ya aku mbiyen pirang-pirang tahun kepungkur ya tau roh wong rupane ngene iki ning cilik iki bocah lah saiki kok dadi siwa ya ul
hormat tenan, matur nuwun, matur nuwun. Iya. Iki jebul papane rame-rame iki mau unen-unen sing kaya ngono jebul. Ana piyayi sing kagungan kersa, Nok. Sapa mak panjenengane Pak Uwa, Pak Kami tuwa, Pak Haji? Ya. Iki kagungan kersa apa meneh? Sawetara taun kepungkur aku ya tau ngumbara nglambrang ana ning alam iki. Iya. Tahu sowan ana kene iki biyen nek ora kleru tasku keri biyen. Iya. Aku pas lara biyen. Aku tau mlebu ning wewengkon iki. Lah terus iki kepindhon meneh iki kagungan kersa ngomah-omahake putra. Iya. Pengantene mau wis dijupuk gambare bareng-bareng. Iya ya, muga-muga dadi jodoh sing tenan. Merga nek sing jeneng jodoh kuwi raga loro manunggal lahir batin. Nek wong-wong sing temumpang ana ing panggung sing didelok awake dhewe iki duwe etungan. Etungane apa? Nek wong omah-omah kuwi dadi jodoh padu pegat bejo. Gunem tunggak semi bumi kapetak lebu katiuping angin tegese. Etunge wong omah-omah kuwi nek tiba dadi nggone bebrayan ninggal-ninggal pinaringan momongan diparingi anak. Nek jodoh ya sing tak kandhake mau dadi siji. Nek padu gembyeng kempyung ora ana tentreme. Nek tibane padu, nek tiba pegat disranane ngentekne menyan upamane nek kon dadi kangelan kuwi tiba pegat, nek tiba bejo samu barang sarwa matuk obah mamah menggok ngemplok. Wong ki nek tiba kebeneran arep lunga ngono wae mesti diampirke wong jak kondangan. Kuwi wong nek tiba bejo, iya. Nek tiba gunem, paribasan mlaku wis jinjit-jinjit ngati-ati, isik mesa dicatur wong dirasani tangga teparo. Nek tiba tunggak semi, rezekine ajeg, bumi kapetak, nyambut gawe nganti pedhot gegere, nek kon sugih kangelan. Merga kuwi padha karo napake anak putune mbok menawa anak putu buyute sing ngunduh. Lah nek lebu katiuping angin, nek ora mati mantune mati wong tuane. Nek ora ya mati sandang pangane iku nek lebu katiuping angin. Oh, dadi ana hitungane dhewe-dhewe. Tumraping wong-wong sing suci nemu basuki seranane nggone omah-omah tansah tuwajuh. Sing wadon bekti, sing lanang uga tanggung jawab dadine kulawarga. Tetembungane sakinah mawaddah warahmah tentrem rahayu. Oh, ngono. Nek ngono tak acap tak dongake muga-muga pengantene iki mau putrane Mbah Wa bisuwa dinirgakno Kang Yuswa. Muga-muga nganti langgeng kaya Mimi Mintuna ya, Mak. Amin, amin. Lan uga iki mau Kang putra sing disupetake uga. Iya. Mbah matur nuwun muga-muga dadi taruna sing ngungkuli bapa. Wah, suwe ora sowan ana ing laladan Nganjuk ya, Nok. Iya. Ning para kadang-kadang sutresna budaya lumantar radio Njodipati ora bakal kekilapan merga nek ora kleru saben malam Minggu. Iya. Kuwi digiyarake rekaman-rekamane suarane awake dhewe nalika jaman semono ngumandang lumantar swasana radio Jodipati. Wah, iya ya. Mula kok ngantek suwi ora enek wong nanggap jebulane ngrungokke radio. Timbang ngetokke ragat larang-larang mbok wis ben mal mingguwe nyetel genah wis apa ya ra jeleh ya mak malah jeleh ki wong pirang-pirang kok nduk nek ora kleru lakone wis swidak wae enek kok. Iya. Ya semoga-moga dadi srananing paseduluran ora lali karo awake dhewe. Iya. Niki nyatane Mbah Wa ya ora lali malah sok 29 malam 30 Agustus kuwi ya ning daleme Pak Yanto polisi kono daerah Warujayeng. Kono kuwi Pak Yanto polisi. Nggih, ngene Pak Yanto polisi kuwi kono 29 malam 30 Agustus. Komplit. Ya aku berusaha tak komplitke.
timbang dirasani wong. Iya. Sing ngrasani sapa? Wong pirang-pirang kuwi. Iya, iya. Ayo karo piknik. Dijak dolan-dolan kok yang sedudo. Mulih ben ora usah bayari. Ya. Matur nuwun lan iki brungkat kimpul komplit iki. Gamelan sak piranti wayang saka Laladan Kulon, iya saka ngomah digawa kabeh. Adate pirantine Jodipati. Mbok kono ijik ora kae. Ijik oh. Ya syukur. Pak Arya Bima kita ya lagi manekung iya. Sok mben wis bar manekung lak ya terus olah budaya meneh. Ning ora dadi ngopo panjenengan Pak Arya Bima lagi manekung ning nyatane lumantar Mas Doni lan sekabat-sekabat kru ing Jodipati nyatane bengi iki isih kepareng nggiarake swara iya. Secara langsung sing bisa padha ngeloni radione dhewe-dhewe ana daleme dhewe-dhewe iya. Iki uga komplit coba mayangkara jangkep iki uga ibu-ibu seniwati kaya mbiyen simpingane ora owah ya ora owah mbiyen iki kabeh iki ya tau kok ning kene kok mung tak kira sing nomor 4 saka kono kuwi sing ora kulino nang Nganjukan kene mbiyen mergo kuwi anggota baru. Wah, sing sisih kono nduk, kae nek Buyatmi mbiyen to kae, capet-capet eling iya. Nah, akeh banget. Lah aku sing gumun ki sing sisih kene dhewe, aku sing heran ki sing sisih kene dhewe. Kok ngerti-ngerti kok kaya dream disabuki. Kok kaya dream piye? Mbiyen ki cek cilik lho, iki cilik kok. Saiki ayo dipapak dhisik nduk mbok menawa ora lali karo awake dhewe ora. Turuk enonanmu. Sik. Selamat malam. Selamat malam. Waduh. Dek kaya Bupatmi sithik. Bupatmi sapa sih ndene Banarta Sabda? Apa kowe to, Ga? Nggih. Oh, Mega mbiyen to? Nggih. Febriani Mega Saputri. Leres. Aduh, ya ampun, Ger. Suwe ra temu kok saya ireng, Nduk. Saya ireng. Oh, pancene nggih wong desa. Oh, ngono. Ora apa-apa, wo, irenge sepur. Akeh sing ngenteni, ngono ya. Ger, ya. Nggih. Aduh. Wah, saiki wis gedhe tenan. Blegendung saiki. Waduh, Ger, nggih ngantek biluk-biluk awake. Kok wis renek bedane to kok Mega karo Buyatmi. Ya ngono. Upami wayang ngoten sing pinggir dhewe niku nggih. Sapa? Awakmu? Nggih. Oh, sing nganggo telale kae. Cara gono. Nduk, sakniki kelas pinten, Ger? Kelas kalih sakniki. Kelas kalih SMP. SMP. Nggih. Ya ampun. Kok kaya prewangan ngono. SMP kok sakmono, Ger, wah. Gedhe lho muarem. Nggih, Apa? enten lho sing langkung gedhe ngoten. Endi? Nggih, teng mriku. Mboten kula beda mriki. Oh, buke, kali ibuke. Kali ibu to? Nggih. Nggih wonten mriki sak menika. Nggih, ngaturaken panuwun nggih, Pak, nggih. Nggih. Bocah kok kaya ngono, Ger, jarike barang kok nuweki barang saiki.
nggih. Kek senengane kok golek jarik bar nggo kruduk wong mati ya. Oh, sambane werna-werna. Kok ireng-ireng ngono latare. Nggih, mbejeng tikain jenengan nggih. Ora sudi lambene ra. Wong tuwa kok ngono. Nggih syukur nek wis kelas 2 nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih niki pun munggah to? Munggah. Oh, munggah. Munggah. Munggah kelas 3 nek ngoten. Apa munggah kelas tegese niki kelas 1? Cek kelas kali. Ya ampun, mbok mau ngomong kelas 1 ngono agek munggah kelas 2. Loh, tapi kan niki pon memasuki kelas 2. Oh, memasuki. Pon lulus, pon munggah ngoten lho. Kowe memasuki. Nah, Bu Yatmi sudah dimasuki juga. Memasuki kok dimasuki. Lho kaya dimasuki kantor kok. Iya. Aduh. Ya syukur nggih, syukur ora lali. Piye kabare sik laris. Nggih, pangestune. Sabane ngendi wae, Ngger? Daerah Kediri mawon. Apa ya kulino ning Nganjuk kaya mbiyen? Arang ya teng Nganjuk. Nggih, lumayan. Lumayan wonten. Isih eling liwat guyangan. Nggih. Kok nek nyegat kok Kediri nyegat aku ning kono to? Heeh. Pon. Ora, aku ora nyegat, sing nyegat yagaku. Yagaku kae lho. Terus nomor montor ditutupi plastik. Lajeng. Yagaku kuwi lho. Nggih, Pak Wiyono niku. Aduh, Pak Wiyono. Kanca-kanca akeh sing ana kene wae nggih. Malah iki isih eling ora iki dirawuhi karo Mbak Kitsi Emerson karo Mas Pagi. Biyen kae eling ora? Eling to? Nggih, sugeng rawuh Mbak Kitsi. Nggih, niki Mbak niki pun ageng sakniki pun totok uwak. Nggih, blegendong ngeten. Nek lho blegendong men biyen ning jan saiki kaya bulurah. Lurah Segara Kidul. Urung duwe wilayah. Nggih, wah apik banget. Terus sijine kuwi ketoke kok kaya mailing biyen iki. Turuk enonan. Tok. Mailing. Nggih. Wah, sinden China. Wah, sinden Cina. Duh. Nek iki kok ya tambah tuwek to ling kowe. Siklus. Heeh, weh, anggere surung dadi singkek. Napa, Pak? Singkek. Singkek napa? Cina tuwek. Mailing, Dalam. bagaimana kabarnya? Alhamdulillah. Katanya kuliah. Nggih. Semester berapa? 7. Oh, 7. Nah, sudah hampir sampai tujuan. Insyaallah. Jurusan apa, Bu? Bahasa Inggris dan Budaya. Wah, hebat bahasa Inggris dan budaya. Elok Inggris lho. Engko ora iso guneman bahasa Inggris tak kuampleng. Bisa ya jurusan bahasa Inggris kok. Adik-adik. Ingin menjadi guru. Ingin menjadi guru. Dalam? Ingin menjadi guru, dosen. Ndak. Kayak saged. Nek ra iso masak kletek tebu. Mboten. Apa? Sebisa-bisa mungkin bagaimana caranya ikut melestarikan kebudayaan. Itu yang hebat. Bagus gitu dong. Wah, Jan. Mailing jejer karo Mega. Wah, Jan. Putih karo ireng. Ampun ngaten lho, Pak. Cinondro saking Mandrawa kaya telek cecak. Ngopo telek cecak. Ireng karo putih. Ampun ngaten, Pak. Piye? Perbedaan itu sebenarnya indah. Indah memang. Gitu. Terus tegese piye kok indah? Senadyan Dek Mega kulitnya hitam, Heeh. kula rodok padang. Dek Uul ngoten. Kalau dipadukan menjadi sesuatu yang harmonis dan menjadi sesuatu yang indah sekali. Kita. Iya, kuwi nek beda pak beda mbok ya. Lajeng Lah terus nek padane mbok ireng ngene iki terus pake putih umpamane. blontang. Ya ora mesti. Ora mesti blontang wong panunen ora. Ya namanya budaya. Nek Yayi Nganjuk wis saantirone genah cetha wong budaya kabeh ya Ling ya. Wiwit jaman semono kae awake dhewe ora lali karo katresnane piyayi-piyayi Nganjuk ya. Salut sangat kula. Luar biasa. Iki mula iki para kadang-kadang lenggah Pak Kardi, Pak Yanto polisi. Wilujeng dalu bapak-bapak ibu-ibu.
Pak Jelideng, terus Pak Jaya Sabin, Pak Jaya Basuki. Oke banget. Kok isih apal sampean. Nen. Apal piyayene kono kabeh lho. Apal aku sik, Mbah. Nek ana sing lali nggih, ora apa-apa. Santai wae kok. Iki Mbak Uul sing nomor 3 saka kene, kae Mbak Uul. Asale saka Galek. Iki putrane Suwargi Pak Sali. Sali iki tegese asale saka Galek. Oh, werna-werna wae. Nggih, Mas. Kembali kepada Mega sik. Kaya ngapain lho, cekelen wae. Waduh, ngemut apa iki terus diguang. Sinden kok ngampo. Wis sinden kok ngampo kuwi, ngerti ngampo ora? Ngampoin apa? Lah, mangani lemah ngampo. Mboten mudeng. Nah, ra mudeng to nek saiki. Wong biyen ngerti ngampo. Ngampo lempung kuwi lho. Lempung iki dipangan kuwi enak. Dienggo kramas barang nek wong biyen. Rasane pripun niku? Ya gaglaken dhewe. Malah takon. Ngoten niku nggih, gedhe nggih nyontoni. Ora nyontoni kuwi jaman biyen. Biyen ki apa to sing ora dipangan? Sente gatele kono dipangan, bonggol gedang iki dipangan kok. Nah, jaman saiki kuwi wonge ning nggon pasamuan ngene iki ndok kuwi dicuthiki, disingkir-singkirke. Jare jeleh moh. Daging kuwi disingkir-singkirke. Oh, coba larang pangan kaya jaman kuno mbiyen. Mangan apa kowe? Mega? Semoga menjadi murid yang baik, berprestasi. Amin. Kaya Mbak Uul tirunen. Nggih. Najan nek bengi nyinden, ning nek awan dadi mahasiswi yang luar biasa. Wi lulus menjadi lulusan terbaik saka sekolah menengah karawitan. Ya ta? Ditiru kae sampeyan sekolah ngono, wengi nyinden, esuk dadi mahasiswi. Buyatmi ngono, padha. Wengi nyinden, esuk ngunggahke wedi. Padha kae. Padha. Beda temen. Lah pancen nggih rasa. Nah, rasa pancen wah jan ndelok lengene kepeyeh. Anggere montore somo mogok ngono yo. Mega, aku kepengin suaramu kaya mbiyen apa ora? Nah. Iki ya ana layange barang sing pareng-paring dawuh iki saking dalem Pak Tarham sekeluarga. Iki keluargane Mbah Uwo iki nggih. Kagem Mbak Cange, Mbak Limbo sesarengan saat menika dalem nyuwun gending nggih. Menawi bawa situasi nggih saged langgam setya tuhu nggih. Menawi saged ugi ngujiwat gending menika kagem temanten kekalih kalian adik Haji Taryono Mbah Wo Tohari nggih sekeluarga kagem kanca-kanca petani tebu Wiki Lestari khususipun dusun Ketandan ugi kagem keluarga besar masyarakat dusun Piak nggih Perak Jombang nggih cekap semanten matur nuwun saking Pak Tarham sekeluarga. Wah nggih ugi sangkunjanipun Bu Cange kula Mas Hamtoro kepala stasiun Kertosono. Wah iki. Nggih matur nuwun Pak kepala stasiun. Menika malah wonten sinden ingkang cemengipun kados lokomotif. Nggih. Menika uler kambang wis saged setya tuhu ki saged gending menika dipun aturaken keluarga besar anak Bapak Jito sekeluarga khususipun kagem Mas Taryono sekeluarga. Enek bonuse iki aku wis ora nyekel lho duwite. Iki gaglak pego. Mula ku keke mburi kok iki kase Mayangkara. Iki ya enek iki lho. Iki enek kene tak hitungi dhisik karo tak singkirke. Halo Pak Dalang Purba saking kula geng cilik nyuwun gending nggih. Apa iki angel men kucing apa iki? Kalih gending. Wah angel iki tayupan kok. Sampai saya sampun matur nuwun. Bonusnya piro iki? 50.000 apa 150.000? Ora genah katur Pak Dalang kawula nyuwun gending saping gunung
mawi parikan. Gending menika kalau kintunaken ibunipun lare-lare wonten dalem. Ngujung gondang Bu Sutipah. Nggih. Mangke gara-garanipun nyuwun gending kutut manggung. Wah, isih diancam meneh engko nek gara-gara. Njaluk kok loro nggih. Pasal niku saking kula Bapak Joni, juragan kopi bubuk Bagor Wetan Sukomoro. Nggih, bonus kalau tidak salah 50.000 dibayar lunas. Mas kawin wae. Yo, Mega. Halo. Slendro ya. Oke. Ayo, apa kamu? Napa niki? Lah sing niki mau mbok pilih sing ndi? Sing Caping Gunung apa Kelinci Ucul apa Setya Tuhu? Rene Slendro Caping Gunung Mas. Oh, Caping Gunung mawon nggih. Oke, Nak, nggih, enak. Tindingane, Mbah. Waduh, duh. Kuwi saiki wis Mbah Buyut. Gendong, Mbah. Saiki njaluk gendong kepruk. Ya, cek kaya ngopo nere? Cek kaya biyen ora? Apa wis malih ora kok? Bocah kok irunge karo bathuke kok padha. Cukup piye sampean iki? Ayo manis ngono lho, Nduk mah. Irunge ilang. Ora ilang ning manis ngono lho. Ayo. Saben bengi nyawang konang. Menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Pak Tirta saking PDAM Pacitan ingkang kacira sugih rawuh. Wah, matur nuwun. Niki upami kula nyuwun bareng Apa? nyuwun dijenglengke nggih. Oh, ya ini jengleng. Oke. Waduh, ndek ben cek cilik ora duwe penjaluk bareng semono saiki mbok dijenggleng. Wow. Nggih kersane gayeng. Iya, wis rono wis. Wis rono ngadeg kok sisan wis. Ayo. Apa niki? Oh, entuk wae tas cilike kok. Terus ngopo. blegendang. Ora masalah, coba yo Yatmi sing ngadeg kok tak jengkangke. Nggih jane malah ngenten iki no kula kalih Bu Yatmi ngoten Waduh. dados imbang. Ngopo lho kalau Mangke lek mung kula tok mangke panggunge nganu miring ngoten. Dados lek kula teng mriki Bu Yatmi teng mriko mangke imbang. Apa imbang apa? Ha kowe buyan ngadeg neng kono, awakmu ngadeg neng kene, tetep miring rono. Yo. Iya ga? Nah iya ke lu dikongkon didhawuhi kok ora mangkat ngono. Masa pekewo jare roh kaya ngopo? Turuk kok durung neng drutang tintak drutang tintak. Piye. Ayo, piye. Napa niki? Pun mesam-mesem Kowe injuk dadi kaya boyo ngono. Wong kok kaya boyo. Nek duwa men to gawakmu saiki ga. Bapak pripun? Ku bareng ngadeng kok iso mak teloler. Malar. Gedhe tenan ngger kelas 1 SMP kok semono ki piye kuwi. Lah kok nek among tamune wis wangun ki. Kanjeng Mami. Among tamu terus lanange sapa? Pak Randima. Wangun sing bonang penerus kae wangun. Yo. Wah, jan iki ketok nganggo dibelek bareng klambimu dibelek mburi kok ngawet ora patek dawa ngono. Nek penyanyi-penyanyi iki ora ngantek dawa klangsrah ngono iku kok ngawet. Oh, mboten napa-napa. Berbeda ngoten. Oh, berbeda. Memang harus begitu. Ayo, oke. Wah, dadak nganggo kotang, nganggo kemben bareng. Ngeres. Sing mbok kemben iki apa? Lah napa?
Apa? Wong gur bandang kok ngisor kan dhuwur ya gur bablas. Bilung-bilung ngono kok dadi kembening. Jan. Heeh, ora apa-apa. Suwe ndak petok malah remuk ngeten iki. Aja samar ini. Yen memajang Oke. among karo janur kuning Ora semelang gak piye jenglengane mayang karo piye? Ijik kaya mbiyen ora? Isih kaya mbiyen ora? terang banter. Ngano niki ngano sampai ambiar nggih mboten napa-napa. Mangke lek ngano kula dole pisan. Wah, bocah cengengesan gamelan karek iki malah. Timbang nang omahe tak-tuk. Cik, cari kurang banter sekali lagi. Janur Kuning ngono kok jare kurang banter apa kendange ngaten ndiri tanduk getak-tak. Kendang sing apik ki ya ngono kuwi suarane njuh malih. Ya. Aha. Wah. Aku wis ora ngladeni Mega wis ora enjoh nek saiki wis ora ngatasi saiki wis. Pun tuwak. Bocah nek enjoh kaya ngono kok mundhake si awak ki kok cepet men to, ya. Ki manganmu apa? Nggih. Gori. Gori nggih. Ya sapa-apa mbok pangan. Sembarang nyemplung. Apa? Sembarang nyemplung Sembarang cangkem nyemplung. ngoten lho. Oh, nyang cangkem. Anu cangkem kula maksudnya. Iya. Mboten gene sinten-sinten. Iya, sing bener ki nek kanggo awake dhewe ki sing luwih halus to, Nduk. Cocot. Mboten congor to. Congormu dhewe, Pak. Nyongor-nyongor ki wong gerang ora. Maksudnya congor kula. Lah iya, congormu. Nek kagungane bapak ngene iki tutuk. Ya, berarti tutuk. Lho ngandel ora, Ga? Dalem. Kowe mongko buyat niki urung ngadeg lho. Iki wis jengkang rono. Panggunge wis miring, glo. Ya ukuran banyunen. Di banyu nganggo selang kaya tukang elak miring rono. Mergo pancen kono mengandung banyu. Ya njo mak piyok ngono. Dan ayo Ga, terus. Joget. Mboten amblek mangke. Ni no. No, ngono ki piye? Lek joget piye? Mboten. Diwarai karo Mboten. Nanone si tangane ngene, ya ta? Nggih. Ni ngono. Lha niku kok saged ndang-ndang ngoten. Iso niki penjalin mripate nyeke.
Akale malah dikandhake. Lah setunggale kok mboten saged. Ora iso iki sungu. Sijine penjalin, menengo cangkeme nek wong golek dhuwit kok ngolah. Ditagih lho parikane. Ya, nyuwun karo Buyat Mise miki diaturke rono. Ayo nyuwun. Kemu layange njaluk nganggo parikan. Parikan. Nyuwun Buyat Mi sing pitutur. Nek iki ngagem mike niki napa mike niku? Oh, wis kagungan mik dhewe. Digawa ngalor ngidul. Bisa gembang. Nah, bisa ndemong. Apa bisa? Bisa nyawang ora iso nembung ngono lho. Ora bisa nyuling. Oh nyuling. Alah nyuling ora patek cocok aku. Ya wis masih ida. Ya, terus nyuling terus? Ya wis ngono. Terus apa kemu? Bisa nyawang, ora bisa nyanding. Alang ku suwe-suwe rak ya iso ya. Ngono teh. Ya nyuwun karo Lek Anis. Monggo Budani. Budanis, Budanis. Telek. Iki apa iki? Wong tuwa kok marahi lambe bocah kok ora. Ambune wangi. Ya ora enak. Mega elek ning ngangeni. Diterima tidak? Terima mawon. Kula niku sabar kok sakniki. Oh. Nah, nek mboten sabar mari tambah lebar. Loh. Piye balenono? Nah, mangke nek mboten sabar, kula niku tambah lebar ngoten awake. Lah Buyat niku ora sabare kok ya lebar. Piye kok iso iki kok pituture Mega kok apik men to yo iki. Kok nek sabar tambah lebar. Mboten. Nek mboten sabar, mangke ndak tambah lebar. Oh, nek ora Ngoten lho. sabar. Makane kula niku sabar kok sakniki pun mboten pengen lebar malih, pun pengen nyelot ciut, pengen nyelot cilik ngoten lho. Wae. Nyelot cilik. Wis kok nek kowe saya lemu ki mesti nyilik dhewe. Kempes. Wis otomatis. Apane sandangane iki mesti saya cilik wong metet kok ngono lho. Terus nyuwun tulung karo Mbak Nani sing tengah kuwi wong Sragen kuwi. Kuwi sugih parikan mesti. Ayo Mbak Nani. Kuwi anak dalang biyen ning Pake Sreneng. Kira ayo. Dalan sepur. Kaya telek. Dalan sepur kok kaya telek. Terus Dilumpati. Hajur mumur dilakoni. Kaya telek. Yongen. Oh, karepe ya gur yongen kek. Ga nyuwun tulung nolih rene dhisik karo Mbak Uul. Mbak Uul. Sing nomor 2 keng mriki. Nggih. Saking Trenggalek niku tanggane sampean. Kowe aslimu mbahmu ya Galek to? Nggih. Ngendi? Kampak Munjungan. Munjungan. Nggih, desa Saiso. Saiso. Lho ngarani kowe wong kutha sapa? Nggih, pancen nggih kula wong desa. Desa banget no. Nggih, bangga tapi. Bangga. Bangga apa? Nggih, mboten napa-napa. Karena menjadi pesinden yang sudah tenar. Ya kaya. Alah nggih mboten. Wiwit cilik. Ngeten iki nggih ndelok ajar. Nggih. Ajar golek dhuwit nggih. Karo ajar supaya jembar. Napa? Uul, ayo Uul diwenehi. Tolongane sing pendidikan wo. Ayo tolongane sing pendidikan tinggi. Institut Seni Indonesia. Ya dosene Pak Raji kuwi. Ya. Umbah-umbah. Petuk telek. Sabune keli. Oh, Kelly. Ayo ngibadah nggo sangu mati.
Apik ka. Diterima? Diterima. Nggih. Mailing wo, mailing. Nggih. Amin. Nggih. Monggo Mbak Ling-ling. Monggo Mbak Ling-ling. Ayo Ling. Warana Ling, ayo Warana, anakmu Mega. Adine kok anake. Udan-udan. Kepleset telek. Kok ket mau kok kerja. Wong Anis ki marai ora teges ae. Terus? Kamulan sarung. Terus? Anget. Wah. Tak kira arep amin, ora anget. Oh, cah trondolo iki. Mulan sarung. Oh, apa awakmu tau nglakoni kok ngono ki? Nggih. Heeh. Terus sarunge sing wis ngepir-ngepir kae. Terus nek bangun-bangun esuk terus dipancal muni mak rotok ngono kae. Heeh. Kaya wong tani kae. Heeh. Neh, apa? Ling, satu lagi. Nggih. Apa? Tuku gula